Nah aku guys, ini anak RT justru sitok mung kaya ngono. RT roe mung ngedos tok ngene iki. RT gulaan diajate suran. Iki lho. Iki lho iki calon RT 17 iki. Gantine Pak iki, ganti iki njaluk diganti iki. Terus Iki konone iki suro dimalgi. Pas ini suro kudu mbleh. Terus nah lho. tapi tiap suro dinane dimalgi dirubus wi. Nerusne jaman biyen jaman ning dirubus kawak. Tane Mbah Krondo. Mbah Banteng. Lho, kok Mbah Krondo? Pisanane sembuka. Mbah Salas Dirubus kawak iki Mbah Krondo sekalian karo Mbah Banteng sekalian jaman Mbah Mandor. Mbah salam. Lur andem iwake. Nila. Yo. Wis andem iwak. Suran Jemah Legenan. Neng Kampung Baru ini ki acarane neng Kampung Baru nek suro wedhus kendit ya kepalane wis dikubur ning perapatan. Antri. Yang 18 sik gentanan. Antri. Luki. 16 wis perlu ki 16. Seurut toh. Iya. Suyati. Beri juga sik nang ngaleh, itu lagi jupuin nang nyeluin nang. Suyati iki. Suyati. Panisi. Go ngene. Gitu. Sapa? Slamet Riyadi. Slamet Riyadi. Gunanto. Ora. Parmo. Parmo Gung. Parmo. Parmo. Wis ning kene ya. Warno. Dimas. Mairun. Thailand. Kalem. Sadiran. Kurung Sadiran. Rudi. Pakit. Sagi. Wes. Sagi. Tasmeran wek. Pamijan. Pesan mantuku. Aku karo mantuku. Catur. Aku. Dono. Wes. Wes iki. Tadi setok.